duwe kanca ya padha. Ula ulune wong loro kluntrang-kluntrunge jenenge kanca wis kaya sahabat. Najan elek rupane ning ora elek. Ini biasa yang ngancani. Andalan. Ci, mo. Ci, mo. Ci, mo. Nem, ro. Kayak latihan gamelan. Piye, Pak? Modelmu. Wis ora nyambut gawe kaya ruru gamelan. Lu di duit. Jelas arek itu kamu. Bingung kamu. Arek duit ya kamu. Randik duit. Iya. Lah cekelanmu modelmu Mau kaya maca kok wong nang pantai ra duit. aku bingung aku. Arep duit ning ndi nyambut gawe urung nyambut gawe. Kowe iku masa muda, iku kudu menjadikan contoh generasi muda yang akan datang iku nyambut gawe nek cek enom iku nyambut gawe. Lha nyambut gawe ora? Lho, ora. Lah bodoh. Lho maksudku iku ketang aku wis gagal, kowe kudu berhasil. Lama nyambut gawe ketang nyambut gawe elek-elek aja didelok elek, aja didelok ambune. Aku ning ngamar rezekine. Orang ngamar kono kene ra nasi nopo mo. Gayamu ra duit. Rokokan. Ya. Modelmu. Rokoknya gak jeblok ya? Mulane wong iki takosik lho. Lah iki kene rokoknya muga ada ya? Lah nggih tuku esek utang. Oh, modelmu gawa ada. Engko Paitan korek iki aman. aja. Sing dili korek aman. Wis ngene ae. Yoi. Doi. Nyambut gawe karo aku gelem ora? Nyambut gawe apa? Ya sementara kudu melaku. Saiki jeragane. Penting kowe melu sih. Jumu beda. Lho, muah oleh ngono iki. Kom lho kuwi. Kom lho kuwi. Sopo? Nyolong kok nyambut gawe ki opo Ora nyolong. Lah piye? Jumu. Lah lek konangan. Wis ayo. Mong. Wis kowe nyolong dhewe. Aku semua lek nyolong aku pokoke. Ora nyolong aku. Bocah cerdas ora kandhani iki. Mau ora nyolong aku. Bocah ini lu ngomain kono kok nang ngono lho. Omahmu ngono lho. Ora kali aku. Iku nyolong aku mau. Iya to. Jumu Jumu peda diarani nyolong ngerti apa ora jane to. Jumu peda, sepeda dijumuk dienggo modal nyambut gawe. Omahe iki, Dik. Larang iki mung santiku tak kunci iki. Kok mengo ya? Dadi enek wong tak iki. Gawe rusak. Yo. Mas, pelajaran. Kimia. Nyantoki mangan. Iki lho kula kaya
Happy. Desa kadang niki lah kadang. Oh, berbet. Lah, pun kenal kali sing gadal. Lah niku cakur kali kula lho. Sinten? Masih itu sih bau. Mas Bayu. Nggih Mas Bayu. Kok dibet dari. Pun kula cakur. Ini kucine no. Nggih. Mas Bayu. Oh, apa tuh bengok-bengok? Mas. Nyapa? Mas Bayu. Apa? Mas. Apa? Bengok-bengok. Masa montore pun rusak. Rusak itu? Ngelap babi gua nggak rusak itu. Lha iki Uji lagi. bengkel sing jenengan terus kok ngajengan no. Mbok caket kok dicek kok. Bengkel. Nggih. Berarti pun bengkel kan jenengan. Bengkel. Mantap. Bengkel mantap. Tapi bengkel. Nggih. Sopo sih dapur? Alah lah niku pengajian tiyang. Wes mlebu kok, Mas. Empun ya niku ngecek bengkel mantap. Empun ke. Lah aku ora tahu bengkel kok. Lah niku tiyang itu sing mboten percaya. Ayo niku. Lah ini lho. Iya. Tapi kan apa? Dikeken mendet sepeda niki ya cuma di servis. Kalau sing kata niki Mas Bayu lho. Sing kata niki. Anu. Ketemu apa? Ketemu kula kemarin kopi jagongan lah untuk bangun kok. Itu doang tak anu ya, tak mau Mas Bayu ya. Gini sama Mas Bayu. Mandan foto-foto apa? Apa kita dengan saya recall? Mau cari bengkel. Ayo nyolong. Kudu api-api yo. Iya. Nyolong. Nyolong iku tindak pidana. Jangan mau nyolong. Motor. Aku pengen duit nang aku. Untuk duit aku nang. Iki lho, ngajari kula sesat. Padahal kula mboten purun ngoten niku. Aku harus pengen awalnya. Gue Mas Bayu yo colong yo. Itu sekedar Mas Bayu. Mas Bayu. Anu kok. Makanya Bapak lah ngomong, ojo nyolong-nyolong itu tindak pidana. Ayo ngocok ini gue Mas Bayu. Ini lho iki jari iki udah ngopo? Wah, cerita nyolong kula. Kula mboten purun kok gue Mas Bayu. Kalau ngapa? Motor. Lah ngopo kok nyolong? Iya, sampean cak nyolong. Kenapa Mas Bayu kakak? Iki kak Mas Bayu ngene aku kok. Iya. Lho, piye iki? Jadi iki kan nyolong motor. Oke, bawa terjadi itu kan jadi warnet. Mboten ora cerita nyolong kula, kok mboten purun. Nah, wis Kancamu dhewe sapa lho ya? Iki ah diteruske ning hukum apa kekeluargaan. Iki wis perencanaan lho ya, wis perencanaan lho. Nggih. Boten lah Mas. Nah, ngono ae. Mula kowe nek wis ora gelem dijak nyolong kuwi bener. Oh, ngono omongan Mas Bayu. Lho ya. Kowe iki lho. Ngomong ya malah Kowe iki nek duwe kekurangan, duwe gawean rene moro sing apik njaluk gawean, tak plenehi gawean. Kok mana arep nyolong kuwi motor. Lagi, iki perlu sandani ngoten jane. Wis dadi penggawean nang Mas Bayu. Masa saiki ngene wae, dienggo pengeling-eling. Nek butuh duit, lu nyambut gawe sing halal. Ya toh, nek ngene iki jenenge maling apes.